wangine kembang arum dalu lumprang aruming kenanga hangambar ambar dadi saya nambahi bingar ngancik tengah wengi raras rem-reming rasa rasane wong ketaman wuyung tan weruh wayah anane mung kegodha wewayangan kewesing wanita tetungguling pawestri ingkang nyata pindha widodari kaswargan lah menika satriya bagus putrane Raden Janaka ingkang akekasih Bambang Wilugonggo Bambang Wilugonggo Bambang Wilugonggo nedeng kesandung wuyung kagilut bronto lelangening lelamunan lelewaning wanita Sulistya ingkang awewangi Dewi Anantawati tinata pineper laguning karep parandene tan kuwawa duwa tekate Denir Arsa hamethik kembang wangi ya jagat ya dewa ya Bathara Kakang Mbok Anantawati yen to ditimbang katresnane Bambang Wilugonggo marang Kakang Mbok Anantawati kaya dene bobote Gunung Mahameru ora ana wong wadon liya ingkang lumebu jroning kalebu kejaba mung jeneng sira wong ayu Kakang Mbok Anantawati Yayi Wilugonggo piye wong manis tanpa beda kelawan jeneng sira Yayi atiku wis mbok gawa lunga Wilugonggo senadyan aku karo sampeyan iki isih sedulur tur manehe umure kuwi ya isih tuwa aku krana sira Yayi putrane Raden Janaka dene aku Anantawati aku anak pupone Raden Wrekudara
lan Kanjeng Ibu Dewi Wrangayu. Nanging prasajan wae aku wis ora bisa pisah kelawan jeneng sira Yayi Wilugonggo. Merga ya mung Yayi Wilugonggo sing dadi jejantunging atiku. Aku kepengin urip bebrayan kelawan Yayi Wilugonggo wiwit dina iki nganti sak lawas-lawase Dimas. Kakang Mbok iya rungokno sing dadi prasapane Wilugonggo. Wilugonggo wani sumpah, aku wani prasetya yen perlu jagat iki melu hanyekseni tinimbang wurung utawa batal dedhaupane kelawan Kakang Mbok Hanontowati. Luwih becik tak entengke patine Wilugonggo Kakang Mbok.
Kakang Mbok Anantawati. Oh Kanjeng Rama. Siung gajah duh Mas Mirah Indrajit pan dunungipun Rikma memes ngembang bakung nyengker gading rengga jaja jarweng ranu duh wong ayu singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyucup iki ndak sawang kaya putraku bocah bagus putraku bocah sigit bocah jentara anakku ngger kulup Bambang Wilugangga nuwun inggih Kanjeng Rama wonten pangandikan ingkang adhawuh hamiji kang putra kula pun Bambang Wilugangga ndak wawas saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimbo ana gembolaning perkara ingkang kineker anakku bocah bagus Wilugangga apa sing kok penggalih nang mara coba matura kelawan pun Rama bocah bagus Bambang Wilugangga. Waduh Kanjeng Rama lepat diagung pangaksami boten wonten ingkang kula penggalih siang pantaraning ratri namung kejawi salah satunggaling putri ingkang sulistya ing warni ingkang kuwawi manjing sajroning ati kulup matura marang pun Rama wanodya saka ngendi wanita ngendi kang sira karepake pun Rama Arjuna kang saguh ndodhok korine nginang jambe suruwe anakku Wilugangga Kanjeng Rama piye bocah bagus siang pantaraning dalu ingkang tansah hangreridu sajroning kalbu ingkang tansah sonjo wonten pungkasaning pangimpen tan asanes putri saking Jodipati putra pupon saking Kanjeng Wabimasena Kanjeng Werkudara rayinipun Kakang Mas Antasena nuwun inggih punika nenggih Kakang Mbok Dewi Anantawati Kanjeng Rama dalah Kula putraning sun
sira iku wis wanci pisah lan jenenging Wang Yuwa guling arep dibecik sira ning praja ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara atmajane pupon anak pupon saka Kakang Werkudara adine si Antasena ya kuwi Anantawati kuwi sing kok karepke ngger Wilugangga lakar kaluhuran Kanjeng Rama iya pun Rama banget nayukyani Wilugangga awit biyen kakange si Anantawati ya kuwi si Antasena garwane uga anakku ya kuwi si Manowati supaya nambahi rasa raket supeketing paseduluran ing antaraning Jodipati kelawan Madukara sakwuse si Antasena dhaup karo anakku si Manowati dina iki pun Rama kang bakal genti nglamarake jeneng sira kulup Wilugangga marang kasatriyan Jodipati hanglamar putri Jodipati si Anantawati supaya bisa sesandingan marang anakku bocah Sigit Wilugangga ngaturaken panuwun dhuh Kanjeng Rama ewa semanten agengipun katresnan paduka Kanjeng Rama dumateng ingkang putra pun Wilugangga apa pancen wis madhep mantep rasamu marang Anantawati lahir terus ing batin Kanjeng Rama iya sadurunge aku bakal lumarap ana kasatriyan Jodipati jeneng sira Wilugangga bakal tak sangoni wujude ilmu utawa kawruh sangu iki kena kanggo ngadepi gapuraning urip utawa wis manjing ana jagating bebrayan kersanipun Kanjeng Rama kadosa pundi rada majuwa lungguh muhe Wilugangga wong lanang kok wis wani rabi kuwi kudu nggondheli patang perkara Wilugangga catur perkawis kala wau menapa kemawon duh Kanjeng Rama siji wisma loro curiga telu turangga kang pungkasan angka 4 ya kuwi kukila maknanipun kados pundi duh Kanjeng Rama siji wisma kuwi tegese omah kuwi duweni watak ngiyupi sing manggoni yen udan ora kudanan yen panas pekasan ora kepanasen maknane wong lanang kudu duwe watak wisma kudu bisa paring pengayoman marang keluarga utamane bojo kelawan anak angka loro curiga tegese keris kuwi mujudake gaman utawa piyandel maknane wong lanang kuwi kudu duwe piyandel supaya bisa nyukupi kebutuhane keluarga dene wujude piyandel kuwi ilmu lan kabisan satemah ilmu lan kabisan mau kena kanggo golek sandang pangan supaya besok anak bojomu bisa kecukupan sing dadi butuhe nuwun inggih Kanjeng Rama sabanjure angka 3 sinebut turangga tegese jaran
jaran kae playune banter maknane dadi wong lanang kudu banter pamikire lan tip panggraitane wekasane bisa kanggo ngudari reruwet madangke pepeteng apa wae kang dadi perkara ana sajroning Bali Wisma banjur sing pungkasan angka 4 angka 4 sinebut kukila kukila tegese manuk manuk kae suarane apik ocehe bisa gawe sengseme kang ngrungokake maknane wong lanang kudu nyonto sipate manuk tembung sak tembung utawa ucape kudu bisa gawe senenge sing ngrungokake sing alus anggone ngucap aja kasar jalaran wong wadon kuwi atine alus perasaane alus kesenggol swara banter sithik batine wis keronta-ronta lamun patang perkara kuwi jeneng sira Wilugangga bisa nindakake kanthi bener becik tak kira besok anggonmu bebrayan ora bakal nyandung rubeda sawiji apa kulup Wilugangga. Sedaya pangandikanipun Kanjeng Rama kula pundi dadosa pengaji-aji duh Kanjeng Rama surungen donga lan prihatin pun Rama bakal lumarap ana Jodipati nganggo tekad satriya tanah Jawa muga-muga gegayuhane Wilugangga anggone kepengin Apalakrama karo Mbak Yumu Anantawati bisa kasembadan ya ngger bocah bagus Wilugangga.
ana yaksa gora rupa ratu buta ing eka cakra nagri tumlamong ing rasa bingung manggale ingkang rama baka kanggo sirna duka pungkur arsa malas sasra wirang sang prabu kirmira yakti iki aratu saka negara Eka Cakra Prabu Kirmira sing dadi jejulukku.
utamaning nata berbuti pawalek sana lire berbu dimangkono lila lagawa ing driya hangga ganjar saben dina agung tenya paring dana lire kang bawa laksana hana tepi pangandika Yuwang titi kala ludra Mas Patik Raja Dewaku kece wali kece sadat setan wali kobra adiku sing tak tresnani togok teja mantri kula wonten dawuh sinuwun Prabu Kirmira Ratu Negara Eka Cakra amiji kang abdi kula pun togok teja mantri bilung kula wonten dawuh bose marmane togok lan bilung tak timbali marak sowan adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake krana ana babagan kang bakal tak takonake marang kowe togok lan bilung babagan menapa lho sinuwun kok sajak wigati sanget sumangga kula aturi paring dawuh kang abdi pun togok sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda sabdanipun sinuwun Prabu Kirmira ing negari Eka Cakra mangkene Gok aku Prabu Kirmira bisa anyakrawati ambau denda dadi ratu sinuyudan saking para sentana lan wadyabala keceh Raja Brana dadi ratu kondang kaonang-onang kajuwara saindenging jagat raya merga aku nglereh keprabon utawa nyulihi keprabone bapakku Prabu Baka kang wis jinempana ing angin cinandhi ngawiyat rak ya ngono to Gok inggih leres sinuwun Paduka Prabu Kirmira menika putranipun Suwargi Prabu Baka. Gandeng keng Rama Prabu Baka sampun seda, panjenengan dados putranipun ingkang wenang nerusaken keprabon mapan wonten ing negari Eka Cakra mriki. Lah iki sing arep tak takonake, Gok. Agung rumangsani ing negara Eka Cakra kene iki ya mung kowe togok wong sing disepuhake utawa sing tuwa dhewe ngerti babakan sejarah kang kagelar ana negara Eka Cakra. Lha lajeng ingkang dipun tangletaken babakan menapa lho sinuwun? Ngene, Sudarmaku, wong tuaku utawa bapakku Prabu Baka biyen sedane kuwi apa pancen pinundhuting Gusti krana wis purna sugenge apa merga seda ana peperangan nalikane ngadepi mungsuh Maragage Wangsulana.
Aku takon babakan sejarah iki krana biyen aku ora menangi sedane Kanjeng Rama, Kanjeng Rama Prabu Baka. Nalika seda aku isih cilik, mula enggal wangsulana, enggal wedharna sejarah kang nyata, Gop. Piye, Lung? Dijawab apa ora? Ayo dijawab no. Apa-apa ki nek jujur penak, Kang. Nggih, ngaten Sinuwun. Kula tak matur. Nanging panjenengan kedah mardika penggalihipun ampun ngantos jubriya utawi sujana dhateng abdi kula pun togok. Aja kuwatir, kowe abdiku sing tak percaya. Nggih. Ngaten. Kang Rama Prabu Baka menika sedanipun wonten madyaning palagan. Seda ana palagan tegese sedane nalika perang. Lakar kados mekaten Sinuwun. Banjur musuhe sapa, Gok? Saenget kula Kanjeng Rama seda menika nalika perang musuh tanding kalian satriya panenggak Pandhawa kekasih Raden Bratasena. Inggih Raden Bimasena. Raden Bratasena nalika nyedani Kanjeng Rama niku taksih muda tumaruna. Jenenge Bratasena. Nggih. Sebabe apa? Kok Bratasena nganti tegel tega mateni karo bapakku, Gok. Menawi saking pamanggih kula awit duk kepungkur sugengipun Kanjeng Rama Prabu Baka menika kagungan satunggiling watak ingkang boten sae. Ora becike mapan ana ngendi? Kang Rama niku nyuwun sewu. Karemenanipun utawi senenganipun nuwun inggih dahar daginge menungso. Cara kasare niku Prabu Baka seneng mangan daginge menungso. Ngaten Sinuwun. Pakanane daging wong. Apa meneh daging sing entah ya, Kang? Oh iya. Luwe seneng. Saya enak neh lho nek daging mangan ngene kancane dhewe ya. Najan iso lahap-lahap ngono kae ya, Kang. Oh iya. Lah niku lho Sinuwun. Pakartine utawi tumindakipun Kanjeng Rama ingkang kados mekaten anjalari jireh utawi wedi warga ing negari Ekacakra. Malah wonten dusun-dusun ingkang sami suwung. Kathah desa-desa sing sepi awit wedi yen dipangan karo ratune. Kanjeng Rama seneng dahar daging manungsa. Inggih. Nganti rakyate niku entek. Rakyate entek merga padha didahari. Heeh. Nek Prabu Baka mbiyen mangan daginge rakyat, nek saiki do akeh ratu sing mangani bandane rakyat ya, Kang. Ah iya. Iya, Nika riyen niku Prabu Baka pun kondhang ratu sing sekti mandraguna. Ibaratipun tosing balung mluting kulit tanpa tanding lho niku. Nanging sedaya keluwihan niku mesti wonten sing ngungkuli. Wong bagus mesti ana sing ngungkuli baguse, wong ayu mesti ana sing ngungkuli ayune, wong sekti mesti ana sing ngungkuli kasektene. Sapa sing ngungkuli kasektene Kanjeng Rama Prabu Baka? Tanah sanes nuwun inggih menika namung Raden Bratasena, satriya panenggak Pandhawa. Raden Bratasena nggih. Sakniki dados satriya Jodipati kekasih Raden Wrekudara. Ngono kok. Nggih. Slendra kang rasa, slendra kang jiwa. Ya, yen pancen kaya mengkono. Durung bisa ayem lan durung bisa tentrem uripe Prabu Kirmira. Yen durung bisa nyuwargake Kanjeng Ramaku Prabu Baka. Lajeng kados pundi caranipun panjenengan badhe nyuwargakaken Kanjeng Rama? Werkudara bakal tak goleki. Yen wis ketemu aku arep males Sosrawirang
sedane Kanjeng Rama Werkudara bakal tak pateni kok lah dalah mengke riyen sinuwun. Kagiat risang kabirangu ora nanggul ginempit kempit dosang retnaning bawana ya setu kang malang ati ya setu kang sing tias ya setu kang kudu gering mengke riyin sinuwun mengke riyin ampun ngantos paduka menika nuruti drenging karep menawi badhe nyuwargakake Sudarma utawi wong tuwa niku mboten kanthi cara paten pinaten. Tiyang ingkang sampun seda wong kok wis mati niku pedhot sedaya amale kejawi telung perkara. Siji amal jariah, loro ilmu sing manfaat, angka telu dongane anak lanang sing soleh. Menawi paduka badhe nyuwargakaken Kanjeng Rama Prabu Baka kedahipun panjenengan surung kanthi donga ingkang tulus disuwunake pangapura sedaya kalepatanipun mboten kok malah kanthi cara mateni Werkudara niku mboten sinuwun. Yen jagat niki entene mung wales winales paten pinaten sayekti mboten badhe wonten rampungipun lho sinuwun. Mbuh ora idep pintra kowe sing dadi ratu kowe. Ora aku. Kowe yen manut karo aku ya mangkat. Yen ora manut gek minggat tekan negara kowe Kacakra kene iki. Aduh. Piye, Lung? Kandhane penak manut ae. Timbang dipecat. Rombongan sing jalan ya nggur kene lho, Kang. Nggih pun, menawi mangkaten nggih. Kula namung monggo kersa pikajeng paduka. Namung menawi wonten menapa-napa kula mboten tanggung jawab lho nggih. Ora sah kok tuture bocah cilik. Bocah Temenggung. Kula wonten dawuh tinimbalan sinuhun Prabu Kirmira. Kirapna Wadyabala saka negara Eka Cakra lumarap ana kasatriyan Jodipati. Pilihana prajurit sing gamben-gamben, sing ulet kulite atos balungi, kerek gendera barbang bareng-bareng tumandang. Grit lampit brungkat kimpul, wadon lanang nyekel gaman lading pangrising daging, bathok wadahing getih. Jodipati dadeke Karang Abang bocah Temenggung. Lho nggih sendika ngestaken dawuh sinuhun budal tiro iki.
对，哦啊哦，对，啊，对，对，啊，对哦，哎，对，哎，哦啊哎，哎哦哎哦。哦
sesanti asung panggonta brataning kautaman hamiwiti gelaring wayang purwa kang wiwit kuna teking duk sina wis sembada dadya tuladha hambangun jiwa kang utama mila pantes sinebat kagunan isi gunem guna kelawan gunawan ingkang sedaya ngemu surasa wayang minangka tontonan dadi tuntunan sinebut tontonan labet wayang purwa dadya tamba kang lagya nandhang duh kita kridaning Kyai Dalang kang amurba carita olah swara olah rasa lan sanggit sandyatama akarya sengsem weh lejaring nala larasing gending kelawan tembang sumanding minangka pepeling sendon lan lagon yekti asung pasemon pradangga munya kabarung waranggana dadya lelipur kang hanawung sungkawa wayang sinebut tuntunan krana wayang purwa dadya sarana nenuntun marang margane jiwa kang utama sinurasa saben parwa piranganing carita tetela watak angkara sayekti kalindih dening watak suci tuhu menika tuntunan murih bebrayan nampi gegambaran kang ala singkirana kang becik ugerana jumbuh kelawan wewangsaning para pujangga prawira marganing swarga nista marganing neraka tuhu menika gelaring nagaring Astina inggih negari Gajahhoya liman Benawi inggih sinebat Kuru Janggala hanenggih ingkang ngasta songsong agung praja wenang den ucapna dasa namane Sang Prabu nenggih hajat juluk Prabu Duryudana inggih Prabu Suyudana Jaka Pitanaya Prabu Jayapitana Kurupati Sri Gendari Suta Drestarastra Siwi Prabu Gandarya Tripamangsah inggih hajat juluk Prabu Kurawendra ingkang kepareng hangadhep hanenggih pujangga nata ngastina pandhita saking Pratapan Sokalima peparap Pandhita Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Bharatwajaputra ya Parama Guru sinambet warangkanata kang kapernah paman wingking saking kasatriyan Plasa Jenar kekasih Raden Patih Harya Sengkuni ya sinebut Harya Suman Trigantalpati ya Raden Suwela Putra sumambung ing wingking juru panaliti mlebet medaling Banda Negari wingking saking kasatriyan Tirta Tinalang kekasih Raden Kartamarma dereng ngantos kawijil pangandikane Prabu Duryudana kedadak rawuhira kang raka saking negari Mandura jejuluk Prabu Baladewa ya Prabu Balarama Karasana Kakrasana Kusuma Walikita ya Sang Wasi Jaladara kapyuk rerangkulan manembromo kang raka tumuli den ajak lenggah sajajar senen sinenenan ladrang sewaka dadya tandha Sang Buminata arsa baring pangandikan
mijil langanira sang nar pati lampah hiro alon gina rabak badaya yuwarna nira Iwang Suksma mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun. Nuwun dereng dangu sakrawuhipun Koko Prabu ing Mandura mapan wonten ing setinggil praja Ngastina duh Koko Prabu kengrayi ngaturaken pambagi Panakarami mugi kunjuk sahandhap padha paduka njeng Koko Prabu Balarama ingkang katemben rawuh. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Yayi Duryudana kadangipun Kakang Yayi. Dahat katedha kalingga murda lulus araharja kalis ing pangrencana. Warabanipun Kakang Mandura wonten ing setinggil negari Ngastina lulus saking Rubeda. Sanget panami kula dene Yayi Duryudana ngaturaken
pambage Panakarama konjuk mring Kakang. Inggih, sampun kula tampi Yayi. Sampun kula tampi. Mboten langkung puja pangestunipun pun Kakang Kewala tumanduka dhateng Nyai Prabu Duryudana. Lho nggih. Puja pangestu ingkang mentah sampun kula tampi. Kula kalungaken jangga kapetekaken wonten ing Jaja Rama kating maradaya miwah narah daging kayuwanan. Mboten langkung sumangga kula dherekaken lenggah kanthi prayogi Duka Prabu. Inggih Yayi inggih. Kula kinten sampun boten kirang sekeca anggenipun Kang Raka lenggahan dhateng mriki Yayi. Lole. Hasta Kusmala Sila Pradaba. Haula. Nuwun sewu, Nger. Dereng dangu anggenipun anak Prabu Baladewa, anak Prabu ing Mandura, rawuh wonten ing Setinggil Negaring Astina. Pun Bapak ing Sakalima ngaturaken salam taklim, Nger, anak Prabu Mandura. Bapak Durna inggih. Bapak Demban, salam taklim ingkang rementah sampun kula tampi dawa sami-sami Bapak Panemban. Oh inggih. Katuran pinarak kanthi jenak nggih anak Prabu Mandura. Bapak Durna inggih. Semenipun sampun boten kirang sekeca malih kahanan ingkang mapan wonten ing Setinggil Pendhaping Astina ing dinten sakmangke. Oh inggih, syukur. Nuwun sewu, Nger. Kula Kang Paman ing Plasa Jenar paman sawuning ngaturaken sih pambagi Panakrami sakrawuhipun anak Prabu Baladewa wonten ing Praja Negaring Astina mriki. Inggih paman Sengguni. Lulus Araharja anggen kula marak ngabiyantara. Sungkem kula mugi kunjuk nggih, Nger. Inggih sampun kula tampi dawaha sami-sami. Koko Prabu. Bingaing manah kula mboten kados ing ngripalengan sakmangke. Dupi kula kerawan paduka njeng Koko Prabu Baladewa. Negaring Astina ngibarat karawan pukulan Bathara Brahma ingkang hangit jumantah. Sepisan malih kula ngaturaken gunge panuwun dening paduka Koko Prabu sampun minangkani pamundhutipun Kang Raying Astina. Yayi slendra ingkang raos slendra ingkang batos. Rikala semanten pun Kakang nampi sedahan Kintaka lumantar gandhek sakembaran saking Negaring Astina sedahan kalapa dipun tapak astani kaliyan Prabu Duryudana. Surasaning tulis Kang Raka kinen daya lumarap wonten ing Negaring Astina. Yayi gandeng kula sampun kasembadan sowan mapan wonten ing Setinggil Astina. Sumangga kula atur hambabar dhateng Kang Raka. Punapa to gatining karsa? Kang Raka namung badhe ngangklungaken jangka nilingaken karna nengga rementah sabda sabdanipun Yayi Prabu Duryudana. Anjara Kang Puspitarum kasiliring samirana mrih Sekar kadung ku ngas gandanyo maweh raras renaning driya
Matur nuwun Kala Prabu. Prasajan Kewala Purwa Madya Wusur samendang datan karempit. Nyuwun pangapunten menawi wonten klintak-klintur atur kang rayi dhumateng Koko Prabu Baladewa. Nun inggih mboten dados sabab kok Yayi. Suwawi kula aturi hambabar pangandikan mumpung menika para nayaka praja miwah para pinisepuh Ngastina sami mlumpuk mapan wonten ing pendhaping Ngastina mriki. Nun inggih Kala Prabu. Pramila paduka kula suwun rawuh wonten Ngastina mriki. Prasajan kemawon ingkang kula rembak sanes babagan tata kaprajan Ngastina. Nanging ingkang badhe kula rembug muhung babagan keluarga Doko Prabu. Lho. Pun Kakang tebih-tebih saking Mandura nganti tekan negaring Ngastina badhe dipun kanthi rembukan mung perkara keluarga. Lakar kados mekaten. Keluarga Ngastina kenging menapa Yayi? Koko Prabu. Sampun Sabta dinten menika tegese 7 dina kalenggan menika. Anak kula Saroja Binangun pun Lesmana Mandra Kumara nangis nggugluk wonten pangkon kula. Sababipun anak kula Lesmana Mandra Kumara ing ripalenggahan sakmangke nembe gandrung-gandrung kapirangu kepi-kepi dhateng putri ingkang dados gegantilaning ati. Gandrunge Lesmana ngantos dina niki Lesmana anane mung wuyung nganti dene kaya wong bingung. Duh Koko Prabu. Kang rayi ngantos jibeg-bebeg menawi menggalih anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Mongko anak kula Lesmana menika ingkang benjangipun kula gadang-gadang ngelenggahi dampar keprabon ing negaring Ngastina mriki Doko Prabu. Ya jagat dewa Bathara wasisaning Bathara jagat. Yayi, lamun ta Lesmana Mandra Kumara sakmangke nembe nandhang gandrung, nembe nandhang wuyung, mongko nyatanipun paduka Yayi Duryudana menika ratu sing sugih bondo, ratu sing sugih bandu. Sugih bondo niku tegese seprapat jagat menika kesugihanipun Yayi Duryudana. Sugih bandu menika tegese Nalendra sing sugih ing Wadyabala. Menika sedaya dipun darbeni, dipun duweni kalian Yayi Prabu Duryudana. Yayi, menawi namung badhe ngrabekke ponakan kula Lesmana Mandra Kumara, kula kinten paduka Yayi Duryudana mboten badhe kabotan ing ngatasé badhe ngrabekke Lesmana Mandra Kumara kemawon kok ndadak ngrawuhaken pun Kakang ing Mandura. Mongko nyatanipun Ngastina menika kebak ing para pinisepuh ingkang sembada sung tetulung handhaupaken pun Lesmana kalian wanita ingkang dados gegantilaning ati kala wau. Koko Prabu inggih. Nanging dereng marem raos ing manah kula menawi dereng antuk pambiyantu saking paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Yayi, kula aturi prasajan kemawon. Wanita saking pundi ingkang dados gegantilaning ati kang putra pun Lesmana? Jenenge sapa? Anake sinten? Menawi sampun trawaca kang roking mandring saguh ndodhok korine nginang jambe suruhe, kula ingkang saguh nglamaraken Yayi. Mekaten nggih Koko Prabu. Ingkang ginadang dening anak kula ing pengangkah sagedipun palakrama mboten wonten sanes namung atmajanipun Yayi Jodipati Yayi Werkudara, anak pupane Werkudara. Adine si Antasena ingkang asesilih pun Dewi Anantawati Doko Prabu. Pramara remang somyo ngambreng kadhe karonaning kaswasering marga hamalatgung resang ganda wastrat maca lengleng lalu manguladi
Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus amara waya hanto Latala ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita Anantawati anak pupone Si Wrekodara lakar kasinggihan Duka Prabu mengkiriyin menawi boten klentu manut kabar kang sumebar pawarta kang marata Anantawati anak Wrekodara niku sampun sesambungan asmara kalian anak pamadyaning Pandhawa nuwun inggih Yayi Arjuna ingkang kekasih Bambang Wilugangga. Lah niki sing rada marake ribet nggih niki. Seneng karo pacare kancane dhewe. Lah niki. Ya. Niki sing rada angel nggih niki. Niku kudu diputusake kanthi wening ati, kudu kebak ing reh pengati-ati, ampun ngantos mbebudhek kang suwasana. Dirembug siji lan sijine karben boten ndadeke gelo Yayi. Nyuwun sewu. Nanging anak kula mriku sampun tresna nggih ning kedah mawa kebak ing petung. Ngaten nggih, ngaten. Paman Senguni kados pundi? Nyuwun sewu ibarat lemah bengkah nyelo-nyelo atur panjenengan kados pundi Paman Senguni manut pamanggihipun Paman Senguni lamun to si Anantawati niku sampun dados pacanganipun utawi pacare Wilugangga kula kinten yen direbut tok mboten napa-napa jenengipun mawon nembe pacangan jenengipun mawon nembe pacaran dereng sah nggih, Ger. Anak Prabu, nek niki kula nembe cocok kalian Adipati Harya Sengkuni. Raya ngono ta Adipati, isih pacar to? Ayo, dereng sah niku, dereng sah. Aja tak sing durung sah sing wis sah wae terus direbut ya pirang-pirang kok. Niku mawon tese jenenge calon, jenenge calon. Sebelum ada janur kuning melengkung niku semua laki-laki gitu bebas memasuki gawang. Lah niku jenenge calon. Calon niku saged dirusui, Yen perlu dipedhotne ya mboten napa-napa. Sik pacare kok digawe ribet. Ngen kula niku malah enten pun lamaran terus bubar balik kanan niku nggih wonten ae. Nyuwun sewu putra, nyuwun sewu. Nggih, kados pundi nggih anak Prabu Baladewa. Nyuwun pangapunten. Niku jenenge sampean dadi wong tuwa dateng mriki niku rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Nggih sampean niku dadi wong tuwa kudune kena dadi conto, sampean niku wong tuwa kudune kena kanggo patuladan. Lho nyuwun sewu. Sing jenenge calon niku jenenge pacangan utawa pacaran niku sampun ijab napa dereng? Ha nggih dereng. Lah nggih. Nek wong tuane padha mathuke, lah nek mboten wong jek rung resmi kok. Mila saking pamanggih kula. Nek pancen Anantawati dadi pacane Wilugangga, prayogi direbut mawon. Supaya Lesmana niku uripe seneng, supaya Lesmana niku uripe bungah. Ing atase anak Ratu Ngastina arep rabi karo anak Werkudara wae kok ora kaleksanan. Oh, lak ngisin-ngisini. To, Ger. Napa niku tegese mboten ngrusak bebrayan. Lho niku dereng bebrayan, Ger, dereng bebrayan. Niku tesih pacangan, ngaten dereng bebrayan. Amit nyun sewu Bapak Durna, nyun sewu. Miturut pamanggih kula wong omah-omah salaki rabi niku wonten petunganipun. Wong omah-omah ana petunge. Tumrap ilmu mandura. Wong omah-omah niku petungane seneng kenceng kepareng wilujeng. Mananipun? Seneng kudu padha senengi. Antarane lanang karo wadon kudu padha senengi, kudu padha tresnani. Yen lanang kalih wadon pun sami tresnane, ibarat wong keplok niku keplok tangan loro. Ora mung keplok tangan siji. Mergo nek keplok tangan siji niku mboten saged muni. Isa mawon. Dikeplokne teng dada. Napa dadane kancane? Lho niku saged muni nggih. Oh ya ana wae. Kaping loro.
Wong omah-omah kudu netepi tetembungan kenceng. Ah nek niku sampun cetha niku. Wong lanang kok ora iso kenceng niku mboten saged omah-omah. Ora ngono. Sing tegese kenceng niku kenceng pamikire, kenceng TKT Bapak Durna. Oh, kula kinten kenceng kolore. TKT Bapak Durna TKT. Kenceng TKT Sabaya Mukti Sabaya Pati yen enteng padha dicangking yen abot padha dipikul. Mula diarani garwa. Rong pribadi nyawiji dadi siji sak badan menika tegese garwa. Ha nggih, garwa tembunge. Siji sigar siji dawa. Mboten. Sampeyan niku dituturi niki kawruh Mandura sanes saka 5. Nggih. Lajeng angka 3. Wong omah-omah kudu netepi tembung kepareng niku tegesipun tiyang sepuh kekalihipun kudu nyarujuki. Padha mangestoni, padha matuk, padha sarujuk awit wong jejodohan niku mboten namung ngrabeke wong loro ning ya njodohke wong tuane, kekarone, njodohke sedulure, kabeh nyawiji dadi siji. Menawi sampun diijabke nomor 4 sing pungkasan inggih menika tembung wilujeng. Wilujeng niku tegese dislameti utawa dibancaki. Ora ketak mung jajan pasar kembang telon bubur abang putih, kudu dislameti manut budaya, manut adat istiadat utawi tradisinipun piyambak-piyambak. Kok Prabu sampun wangsul dhateng mrimpakan sekawit. Kados pundi mitur pamanggi paduka Prabu Njeng ing Mandura. Nggih, Yayi. Hanimbang dawuhipun Bapak Durna ing Saka 5 menawi taksih pacangan niku maknanipun tasih saged wonten dalan anggenipun ponakan kula Lesmana Mandura kumurhang lamar pun Hanantapati. Niku jelas niku cetha nggih. Tasih pasangan mawon kok, durung bojo. Lajeng kados pundi Duka Prabu? Cobi ponakan kula Lesmana Mandura Kumara dipun suwuni minggah wonten Stinggil Ngastina mriki Yayi. Kang Raka badhe pirembakan apa pancen bener-bener wis madhep Kang sarta mantep anggenipun tresnani Hanantapati anak pupane Werkudara. Nuwun inggih ngestaken dawuh Kartomarma kula wonten dawuh Jengko Prabu. Mara coba matuwun jaba Putra Lesmana Mandura kumurkantinan munggah harus tinggil Praja Ngastina. Ngestaken dawuh Jengko Prabu Kang Hamid Madhal Pasilan. Lagi jawaban sabda ora kang sumewa Gegering pasewakan wonten tirwata mekta pedhot ing pentilan ana Prataruna hangutiya sanes karo mangka sagung ing dumati marsudi ing kawula kang akeh gunane pisane sambada
Ku bocah bagus Lesmana Mandra Kumara aja kaget. Sira tak timbali ana setinggil praja Ngastina kene. Rama, kula kaget jeng Rama. Kok nganeh-nganehi kula ditimbali dateng mriki enten perlu napa? Kowe mau bubar saka ngendi Lesmana? Kowe bubar saka ngendi Cah Bagus? Ngolor kabel karaoke, Mo. Kula ditimbali enten napa, Mo? Napa sias kula dirabekke karo anak Jodipati sing jenenge Hanantawati. Rama, menawi kula batal rabi kali Hanantawati, luwih becik kula entengaken pejah kula Rama. Salumaing bawur aku uriping ngakoso mboten wonten wanita ingkang kula tresnani kejawi namung Hanantawati. Aduh yung Hanantawati. Beribu-ribu bintang di langit, hanya satu yang bercahaya, beribu-ribu gadis yang cantik hanya engkau yang ku cinta. Aduh senukku, senukku. Paman Sengguni, nggih kados ngaten niki kahanane putra sampeyan Lesmana Mandra Kumara apa ya tumon anak ratu omongane nglantur kados ngaten niki. Ada yang repot iki, repot ya. Kula niki nggih bingung kali nasib kula kok Kanjeng Rama. Ing atase Lesmana niku anak ratu Ngastina. Jare anak ratu Gung Binetara sugih bondo sugih bandu ning nyatane kula dadi bocah sing apes. Sampeyan kabeh do eling napa mboten? Kula cedhak karo Purantawati lah kok disrekal karo Petruk. Kula arep rabi karo Pergiwa nanging kalah karo Gatotkaca. Kula nyedhaki Pergiwati lho lah kok ditikung karo Pancawala. Kula nyedhaki sinden lah kok ditikung bocah sing dase kaya tutuk gula. Rama, nek kula mboten ndang rapi, oh boros Rama, boros. Boros piye? Nek kula dereng duwe bojo ora wurunga boros. Pendak bengi mung diampiri bocah-bocah peniti dijak ning guyangane Rama. Lesmana, Lesmana, wonten dawuh Pak Mandura. Yen ngono tegese kowe wis madhep Kang Sarta mantep anggone tresnani si Anantawati. Lho pripun to lho. Lahir terus ing batin. Katresnan kula ngene tak kandhani Cah Bagus. Yen pancen si Lesmana Mandra Kumara wis madhep Kang Sarta mantep aja wasu melang. Uwakmu Mandura sing bakal ngebon-ngebon esuk ngudan-udan sore nglamarke si Anantawati kanggo kowe Cah Bagus Lesmana. Lho niku saestu wae. Iya, iki tenan halah. Asik. Wah, asik sida rapi. Asik. Kowe bungah, kowe seneng. Bunga dong, seneng dong. Matur nuwun terima kasih, thank you Njeng Rama. Mangke menawi sampun ijab Anantawati kelakon dadi bojo kula. Saking Jodipati tekan Ngastina Anantawati mboten sadhi tumpake mobil nggih Kanjeng Rama. Lho, lah banjur tumpake apa? Anantawati badhe kula gendhong. Aduh yung. Aduh, Jodipati tekan Ngastina ki aduh. Mboten napa-napa wis kadung cinta kok. Mengke kula gendhong tekan Jodipati mara teng Ngastina nek wis tekan omah, njur kekeselen akhire keturun ndak sida njuk. Iki jare piye to bocah iki? Wong digampangke kok malah golek sing rekoso. Wong Jodipati Ngastina ki adoh. Benjang menawi kula dadi manten kula request pakaiane nggih, Mo. Kula request.
Njaluk busana apa? Solo, Yogya apa modern? Ngagem basahan. Basahan tegese piye? Basahan niku nek temanten kekaronipun damel sandangan terus digebyur banyu nggih ember. Kocluk. Niku jenenge mboten basahan, Nger. Niku jenenge basah kuyup ngoten. Basah niku tegese mboten ngangge sandangan ngligan nek mung damel jarik kali ira-iraan ngaten nika jenenge basahan. Oh ngaten nggih. Kula manut. Yo. Aja wasu malang gulup Lesmana. Kabeh sing dadi panjalukmu tak turuti. Kelebu babakan busana nganggo jarik, nganggo kuluk. Kuluk. Mesti bakal tak wujuti Para Baladewa. Kula wonten dawuh Yayi. Lesmana Mandura Kumara sampun samapta. Nggih, ampun kuwatir. Lesmana Kula wa Mandura. ayo tak dandani cara nganten. Enggal temu joning Jodipati tak rabekke karo anak Werkudara Si Anantawati. Cuacak wae. Sring Astina Maha Prabu Duryudana ulun ngandika Yayi Wrekudara. Duh Yayi Wrekudara den kabareng kene ing paman sing nguni paman. Wonten dawuh nggih. Kula percaya bilih ingkang nglamaraken anak kula Lesmana pun Kanjeng Koko Prabu Baladewa tartamtu badhe kasembadan. Inggih. Miturut pemanggih kula nggih kados mekaten kok nggih. Menawi makaten sampun purna gatine pasiwakan mugi antuk pengasih saking Gusti ingkang Maha Asih. Sampun katalumpen kaprintahna kadang Sata Kurawa kinen ngombyongi anak kula Lesmana Mandura Kumara. Nak nggih ngestaken harawuh njeng anak Prabu Kartamarmuk. Kula wonten dawuh njeng Prabu bubarna kang padha gantung sibu panjenenganing Sun Harsa kundur hanggedaton. Nggih trawaca dawuh pangandika paduka njeng Prabu kalilan keng rayi madal pasilan. Sabet biar katalika wau paripurna wigatining pasiwakan tumuli Sang Buminata jengkar saking dampar kencana arsa kundur hanggedaton bawane Sang Nalendra datan singlar saking Ubaya.
kaliwon